nguntapke mikrat dalem. Panglimbang 5 menit dina Kemis Legi tanggal 29 Mei taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 24 ayat 46 tekan ayat 53. Sawise sawetara wektu tilik ngomah, kakangku kang saksuwene iki ngulandara ana Jakarta budal bali menyang papan pangulandarani. Aku saomah kepara tangga teparo padha nguntapake budali. Simbok nangis ananging tangise ngemu pangarep-arep menawa kakangku ing paran taun ngarep bisa bali tilik ngomah meneh. Dene ing praupan tangga teparo kang padha nguntapake budale kakangku, ndak sawang anane pandonga supaya kakangku tansah slamet ing paran lan katekan apa kang dadi sediane. Prastawa cecala kang dumadi puluhan taun kepungkur dek jaman aku isih cilik iki bali gemawang gawang ing pikiranku rikala nglelimbang waosan dina iki. Ana sawetara kahanan lan suasana kang memper. Ana rasa trenyuh, semedhot ananging uga bungah. Trenyuh jalaran sedhela meneh bakal kelangan suasana pasduluran kang ndadekake ati bungah gambira. Semedhot jalaran bakal kelangan sedulur kanggo sawetara wektu lawase. Ora iso gojek, ora iso udur-uduran, ora iso mbat-mbatan lan sak piturute. Dene bungah marga sedulur iki ora lunga muspra ananging lunga golek pangan, kepara lunga kanggo nyawisake urip mangarep supaya bisa luwih becik lan kepenak. Semono uga ing prastawa mikrat dalem Gusti Yesus. Mikrat dalem Gusti kang sineksenan para murid nuduhake kejaba prastawa iki temen-temen dumadi dudu sawijining prastawa ngayawara ananging uga nuladakake urip geguyuban kang kenthel kang nuwuhake rasa trenyuh. Para murid rumangsa trenyuh wit bakal kelangan esem, gujeng lan grape semanak dalem Gusti kang saksuwene iki dadi ciri wanci kang ngrenggani swasana paguyuban. Para murid rumangsa semedhot jer kanthi mikrat dalem ora bakal ketemu meneh marang Sang Tintresnan. Nanging kanthi mikrat dalem nuwuhake mawu pangarep-arep mring kahanan anyar kebak kabungan minangka pamenuhane janji dalem. Gusti Yesus tindak nyuwarga kanthi ora negakake para murid. Ana Yang Roh Suci kang bakal ngamping-ampingi. Kanthi pangamping-ampingan dalem Yang Roh Suci, para murid dadi luwih kendel, bandel, tangguh lan mandiri jroning nerusake warta kabungahan dalem. Wekasan Gusti tindak nyuwarga saperlu nyawisake papan prayoga, luwih-luwih mikrat dalem Gusti saperlu mangraja bareng Allah Hyang Rama. Kabungan langgeng kejaba cungawis ing kono nanging uga dadi pesthi sauger para murid setya lan kuat ngadepi kuda. Para tresna pelem kinasih mikrat dalem Gusti mujudake bukti menawa panjenengane temen-temen sawijining Mesias kang ingutus Allah kanggo nyelametake manungsa. Ora perlu sedih, ora perlu ragu-ragu jer akeh seksi kang nguntapake mikrat dalem menyang swarga. Dikandel lan diwuletke kapercayane menawa mikrat dalem nyawisake papan kabungahan dalem. Nanging aja lali mring ayan iki. Terus martake kabar kabungan ing kahanan apa wae, ketuk kapan wae. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sugeng tindak samun supe mring janji-janji dalem. Kawula ugi badhe tuhu ngayahi tilaran timbalan dalem martosaken kabar kabingan kanthi tuhu ngayati pakon tresna tintresnan. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.